tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Kulon Sukon. Kandhane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Hah? Kelangenane kok. Kelangenane padake kewan iki. Aku dulu Mas. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Nggih. Patok jenengan ingkang pundi? Kasuwun gemene sak kedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Kembali pada takon terus. Sinten niku terus? Sopo to kae? Sopo yo? Nah, Ayo sing kembang iki druwane sekolah streaming tanpa memandang wajah. Lho, sopo yo kae? Sing dene Pak Kantor sing saka Sragen sopo yo? Suarane koyo ngono saya rambut kuning saya ayu. iya. Ora ngono saya sampe yang minta dobel kan. Nangin-nangin ya tidak ngendok. Ini wanita semua, hei. Oh, sepuluh ya. Sinten niku terus? Lugu, ini yo dari kepala desa ki ora aneh-aneh kok ya kaya Pak Atok kuwi. Prasojo. Heeh, ya. Pak Atok. Pak Atok asmanyo pimpinan ing desa mriki. Nah, Pojok Watu. Pojok Watu mugi kalis ing Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Meng wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Nek piyaine kok ora gelem disebut lho biro biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mah disebut mah disyuting. Ning masyarakat sak antero dunia pada menyaksikan Kak. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube di Solaras Indonesia. Kaya apa to wujude penjenengan Mbah Rasim. Oh, ngono. Nggih ngeten niku. Ireng. Ireng tapi manis. Ya, benar ini kamera. Kamera nih guys. Syuting Mas. Ya. Mbah Rasim piyambakipun. Pahlawan masa kini. Pahlawan budaya. Lestari budaya. Kembangnya dibantuke apa Kak? Derek mbok nonton tentang nyumbutan menapa Mbah Rasim? Boten. Boten kake. Nggih. Napa derek jenengan yo? Iki assalamualaikum Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgang. Kapan Bali kali ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto, mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak iki mesti diaturke pangundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Uga menika saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko bilang kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta masuk Wihara Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dwi Solaras Indonesia. Ana ya, ana ya. Pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Iki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kali anu adek Lili. Sapa? Lili. Lili pun. Lili sumpe ya. Ayo. Badan ku Lili, sapa kok kecil imut nomor kok Lili sumpe. Jendol aja. Nah, ngendangan dulu. Nah, pakai tansah kebiaran. Nggih, matur nuwun, boten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatasan
sing nyuwun lagon langgam sithik mengko dibacake sandang dute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon pudang kuning. Nih. Pudang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ing Monon Jakarta. Ugi kanca-kanca PBKD penggemar wayang Ki Dwi Jokangko dimanapun berada. Datang kantor kanca-kanca BMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane, ya ya ayo. Menika saking Mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem Mbak sing ngendang. Oh, ada. Nggih. Yen kula Mbak Jombeng. Ya. Iso karo aku lho. Ya berarti ya karo aku barang. Punya lokasi lo duit kok iso melek ae. Ya. Sesi di mana, Pak? Pudang kuning sing disuwun. So aman. Ayo, iki penggemarmu saka Jakarta masuk ki lho Caraka memonetor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora sing pas sayang. Oh, kanyo.
wedok lho Kang. Cah wedok lho niku. Heeh. Nah. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Nah. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit ndaran. Nah. Mbak sing nyuwun lagot Kelinci Ucul. Nggih, betul. Cuma sing nyawer kowe mau mantune Mbah Rasim. Nggih, putrane Mbak Rasim. Nggih, putra mantu. Terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki ane lho